Iki terus apa iki? Bagong iki kirek kowe ya. Pendhita kok gualing-aling nguyuh. Ngakura. Tak undange tukang blandong. Tak undange tukang blandong. Blandong, blandong. Dong, blandong. Oh, ora. Ah, ora dicengki weng kowe terus. Ora, ora dicengki weh. Ngaku ora. Iki penyakite. Gong, Doro Janaka mudun saka Libus. Doro Janaka mudun saka pertawan saka Lib ngembleki cengelmu ki apa? Doro Janaka kok ning mall ora. Heeh. Saka Saptawarga sowan sang pegawan Abiyasa. Heeh. Ngapa ya, Tru? Ah, iso ora ngerti aku. Sowane yo. Yo. Nganggu tembang apa? Sing kepenak wae rasa sing angel-angel. Ngen angin amitit milir. Renong sikung bangiku, sikung bangiku, aku sejati nikmatu sinane, putra lalasu ikanikan harapannya. Yeah.
marikoten prayitno semuriris semuriris eko balik om om Bapak bendoro kula den kula nyadong dawuh mandap saking pertapan sabta warga sowan kengeyang ripun enten dawuh napa nggih ndara ngapipun kula garing nyadong dawuh enten dawuh napa enten dawuh napa Gus enten dawuh ingkang kepriben Kakang Semar kula panjen diutus dening Kanjeng Koko Prabu Untadewa Arjuna didhawuhi supaya munggah ning pertapan Saptawarga suwan ngersaning Begawan Miyasa ing wigati namung kepingin sarta nyuwunake pangestu kelawan atmajaku Gatotkaca nggone wis kepingin bakal mbangun pringgondani Kyai Semar niku pancen apik pancen becik Ndara Gatotkaca ngrumaosi bilih senadyan piyambakipun menika klebet wayah saking sawarga Prabu Trembugo nanging gumregahe lair lan batosipun Ndara Gatotkaca menika ing wajidipun tiru piyambakipun saged nyuwargaken dhateng tiyang sepuh saged njunjung dhateng derajating tiyang sepuh pancen kepara nyata mengkono mula kang sangga kuwi cetha ngendikan ing Kanjeng Eyang ing Saptawarga lamun sejatine panjangka apa wae ing bakal kasembadan mesti ora bakal luput kelawan ingkang winastan pacoban ya mung Gatotkaca kinen supaya surtiti ngati-ati sabab gedhe gegayuwane ora wurung uga bakal gedhe pacobaning Kyai Semar Semar Kaden Prayatna samuriris eko balik ong titiyoni gondoyoni trisunyo purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ing leres din lah sak mangke kersanipun ayo digelak lakune prapting negara Ngamarta kabeh welinge Kanjeng yang bakal ndak aturake marang para pepundhen Pandhawa Kakang Semar Semar Kaden Prayatna Semuriris om om Oh
Langening kalang banat gelar bandan muncar tenon ler kekonang sulam sorotetan padang ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan Koko Prabu dene jengan dika sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta inggih Yayi menawi sampun dipun aturaken dening kadang kula Wragil sayekti ndodhok dhateng pepulungan ing batos kula daya-daya prapta wonten negari Ngamarta ingkang wigatos namung nyocokaken dhateng menawi sampun dipun aturaken dening kadang kula Wragil bilih riklenggan sak mangke menapa kepara saestu bilih anak kula ing pringgondani tu diambangun mrojing pringgondani kasinggihan mekaten Koko Prabu awit saking aturipun arimbi pun miwah para kudoro anginipun sampi nampi anturipun ingkang putra pun Gatotkaca dinten sak mangke Pandhawa sampun gumolong diambebantu dateng bot repotipun anak kula ing pringgondani menika langkung prayogi Yayi malah sak mangke kula gadah pemanggih inggih namung Gatotkaca inggih kula kinten sagedan junjung dateng derajatipun para Pandhawa ngaromaken asmanipun para Pandhawa suruh nambangun negari Pringgondani menika dadiot pratandha bilih Gatotkaca mboten nglirwakaken sarta mboten nyupekaken dateng ing tetilar kasinggihan mekaten malah sak mangke kula sampun utusan pun Arjuna sumados titik lenggan sowan dateng pertampaning Saptawarga
sowan dhateng sanipun sang Begawan Wiyasa. Dinten sak mangke Arjuna sampun ketingal sowan Koko Prabu. Keparenga kula badhe andangu dhateng kadang kula panengah. Inggih, Yai kula semanggaken. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Monggo kepiye Yai? Matura marang pun Kakang Purwamadya Wasana samendhang aja ngandhani ing ngarempe Koko Prabu. Sedaya sampun laturaken dhateng resanipun Kanjeng Eyang Saptawarga. Kanjeng Eyang Nayogyanipun menapa ing dados gegayuhanipun anak kula ing Pringgondani. Namung kemawon wonten ngendikan ing Kanjeng Eyang ingkang kula tampi supados sak mangke para Pandhawa utaminipun anak kula kedah langkung ngatos-atos jalaran ageng lan botenipun gegayuhan menika jumbuh kaliyan pacoban ingkang badhe tumandu. Menawi ageng gegayuhanipun tartemtu ugi ageng pacobanipun semanten ugi menawi gegayuhan menika boten sepinterna pacoban ingkang badhe dumawah ugi boten sepinterna mila ingkang saking menika pitungkasipun Kanjeng Eyang para Pandhawa kedah titi sarta prayitna ingkang atos-atos Koko Prabu. Miat langen ing kalangguan agar andan moncar ong tinonir kekonang surem sorote tanpa adang kasurlan pajaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos paripun sama imbal wacono kasaring kemelajar-melajar niki sangkala bendana karya cingak kang samya mulat. Kagwa aku sing jowadang Rido mangawur-awur murahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula war pancriting turanggo esti ing kala bendana ingkang sowake aya aku sejowat kepareng aku tak patur kersane kakang mbok aribi kala bendana eneng apa adiku dhewe ya kakang mbok aku mau kecuci kakang Brajamusti ditimbali karo kakang Brajajenta sawise tekan kadipaten Permalang padha rembukan Gatotkaca gone arep bangun Pringgondani lah sak teruse jebul kakang Brajajenta semune ora cocok ora matuk lan ora gatuk ya to Gatotkaca bangun Pringgondani mati dedreg rembukan nalika semana saka murkane kakang Brajajenta aku ditudung lunga nalika aku ditudung lunga aku janjane ora lunga nanging aku amping-amping saka guru pendopo Permalang ngrungokke apa sing dirembug dening kakang Brajajenta lan Brajamusti wis padha malik peningale kepengin ngrubuhake adeke si Gatotkaca gone bangun Pringgondani malah saiki kakang mbok kakang Brajamusti diutus kakang Brajajenta supaya nyolok si Gatotkaca nek wis kecekel digawa nang Permalang mbok arep dikapakke kakang mbok. Manus maning jajal anak Brajadenta Brajamusti wong kang ora weruh marang kahanan ing atase anakku mung kepengin junjung derajate wong tuwa dandan-dandan marang tinggalaning sesepuh lah kok malah dilupotake batobat-obat aku ora trima yen to kahanane kaya ngene aja bocah sing tok kaningaya ayo gerangane Brajadenta. Oh, shit.
apa to? Lagi rampung Arjuna nggone matur. Ngaturake apa Kang dadi pitungkase Kanjeng Yang Satwarga jebul Ndara Dasih. Godane Gatotkaca ora saka wong kono-kono nanging malah saka kula wargane dhewe. Koko Prabu, kula borongaken, kula nyuwun pamit, Werkudara. Nggih. Aja enak-enak iki uga perkaramu lho, Dimas. Kala ruto saking gudha sang kuruku yen namo dosa sang sri brojo denta brojo mdenta wong kang kaya kowe kebangeten nggon mung yas marang mbakyumu dhewe nek pancen kowe ora trima aja ora trima karo Gatotkaca nanging ibune. Ayo kowe wis gerangan aku ya wis gerangan kowe ngejak piye tak turuti brojo. Metu kok ya ora omong-omong. Aku ora tau omong nek metu. Caidan ora. Ngapa Edro lagi teturon nek geger kok. Geger piye? Ndara Arimbi nesu duka. Sajaiki eneng peristiwa. Sedulure ora cocok nek Ndara Gatotkaca mbangun pringgondani. Ayo ora taren. Bangun ya mangun dhewe. Ndara Gatotkaca iki kebangeten aja ngono, Kang. Yo ditonton kae, Gong. Hah? Ditonton yo. Wis tuku karcis e apa? Nonton dumadi ning lakon iki. Yo. Ele. Putra Pandhawa tata Gatisraya Indriyaksa Sara Maruta ing Braja Musti kakang iya ndak kongkon supaya kowe mboyong Gatotkaca mbuh kaya ngapa wujute wis ndak papanake neng pepanggungan alun-alun padha priksa lan padha weruh kawula sak kadipaten Permalang nggone kakang bakal mungkasi umure Gatotkaca menyang endi neng alun-alun kang Thank you.
kawat balung mersi dideng-deng kaya kendang karo Pandhawa. Ning kowe ora iso nglawat kowe Gatotkaca kena daya kemandene adik kulanang Brajamustik. Ayo kowe ora bakal bisa urip pringgondane wok cak-cak kaya kuwi tinggalane nenek moyangmu. Kaya kowe sing bebodro jur karepmu bisa murba masesa karo pringgondane. Ora anak Trembuku isih eneng Brojo Dentole. Mati jeneng aku kowe. Gatotkaca, cah Bagus, cah Jarot, cah Sentosa. Ger, anak kula nang Pringgondani. Apa mung tekan semono kekuatane Ratu Pringgondani? Mboten nginten babar pisan. Wonten tiyang ingkang tumindak culika lawan ingkang putra. Wis, ora sandadak kowe melu-melu canduk lawung perkara iki. Iki perkara kula warga. Ibu mengke keduga bakang rampungi. Kanjeng Ibu, iya. Kelilan ana wis to, manut awakmu sediko. Arimbi, rasa kok kan gunung tanpa guna. Ayo. Nek kowe arep gendhas karo anak Arimbi, kaya apa aku sing tekaning mati? Pancen tak jarek. Mergo rasaku wis ora kepenak. Kawiwitan Gatotkaca mbangun Pringgondani. Bocah anak Ngamarta, anak Jodipati sing didengdeng kaya kendang Gatotkaca. Malakeh sing wis padha nyebut Ratu Pringgondani cetha bakal ngaka kae negara Pringgondani. Aku sing ora nrimake. Kowe ora trimo arep apa? Arep apa? Mungsuhmu Arimbi. Ah, mati dening kowe sing tekaning pati. Pancen anak Prabu Trembuku wiwit cilik winelek jaya kasantikan guna kanuragan. Nadyan wong wedok nanging kekuatane ngungkuli marang priayi kakung. Wah, aku wae lah kok dadi kerepotan mungsu Mbak Yuarimi yo oncati sawetara. Ning ditenono yen ana kabar-kabar Gatotkaca diwisuda dadi ratu ning Pringgondani. Kaya sing di kegadang dening para Pandhawa lan Mbak Yuarimbi apa Raden Werkudara, aku ingkang bakal dadi pepalang. Mbuh, sok kapan wancine? Ah! Aja mesti. Iya, Kakang, Mbok. Nganti tega mentala kowe gawe kapituraning anakku lanang. Apa kira-kira nalarmu ora beda karo Kakangmu? Kakang, Mbok. Sejatine wis kesluru dalan sing kleru. Bareng tak gagas-gagas. Siji. Aku lan Kakang Brajadenta tau tate sumpah.
Ene ngersaning kakang mbok ora bakal ngucik ke prabuning pringgondani. Angka loro pancen wis sak trepe lan wis jumbuh yen to kakang mbok sesuk kala mangsane nglenggahke Gatotkaca dadi Nalindra. Ora beda kelawan ingkang padha digegadhang dening kepunden Pandhawa. Nadyan Gatotkaca durung dadi ratu nanging akeh sing wis padha nyebut Nalindra ing pringgondani. Uya teges tan wurung besok Gatotkaca dadi Nalindra ing pringgondani, kakang mbok aja nganti aku nerak pacak nerajang kelawan sumpahku dhewe dosa apa ingkang bakal ndak sandhang. Aku nderek kakang mbok arimbi mangsa bala ngun mumurba masesa uripe Braja Musti patobat tobat adiku dhewe. Yen ngono kowe manunggal kalau mbak yumu ya. Petro, Nun, aduh. Wonten dawuh. Pelakon iki aku ora percaya yen tomong tukul saka lahir batine adi-adiku. Nggih. Ning mesti ana sing aja ojoki Petro. Lah sinten sing ojo-ojoki? Golek ana sabar sapon kadipaten Permalang kene. Nek ana wong kemlibet, mongko kuwi dudu kawula Permalang dudu nayaka Permalang, cetha kuwi menungsane sing gawe geger kulawarga Pringgondani. Saniki? Iya, nggih. Neng dungkul wana dadi asras dadi wana lakon jebul pendak-pendak gawe srono pendak-pendak gawe karti sampe kokok dadi ora kelakon. Nah mas Braja Denta lunga mbah besok kapan baline Braja Musti melincur ratine rubuh adeke ora wani adwar karo para Pandhawa kasen telok karo Mbak Yuni Arimbi. Yo iki nek nganti aku konangan para Pandhawa nek ora bali drama si dereke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simba. Kok teng mriki? Ya mek mlaku-mlaku kok ben lho. Esuk kuwi kudu iso merenggangkan peredaran darah. Mlaku-mlaku kanthi aja nganggo lemek sikil. Sikile nggo ngidak krikil. Mesiko getihe iki banter lancar. Jantunge ya iso lancar. Kok saka Pendopo Kadipaten? Kadipaten Gunung Kidul, Pak. Kadipaten Permalang. Enten apa? Anu ya Petro, aku ora ngopo-ngopo kok Petro. Ngaku ora. Petro, aku ki ora ngopo-ngopo. Aku ki mung mlaku-mlaku saka saka limo tekan kene iki ora duwe niat apa-apa. Ngaku ora. Ngaku ora. Tak undange tukang blandong. Tak undangke tukang blandong. Aku kira ngopo-ngopo tenan Petro. Ngaku ora. Blandong, blandong. Dong, blandong. Dundangke tukang blandong kae apa ngaku? Heeh, ngaku. Akhirnya wedi ana wong go graji wedi. Yo. Ah, Petro, aku ketemu kok ya ponakawan to ya. Sampeyan sing aja-ajai Ndara Braja Denta, Ndara Braja Musti. Ha ta? Ho ora. Ho ora. Ora dicengki wing Petro. Ora, ora dicengki wae. Ngaku ora. Iki penyakite.
Petro, aku kapa Petro. Oh, berarti neng penyakitnya. Iki terus apa iki? Bagong iki kirek kowe ya. Pendhita kok ngaling-aling nguyuh. Bangane ra ngaling-alinge kok ya. Ra apa-apa teles nggo ambu-ambu. Nggo ambu-ambu cengelmu kowe ora. Petro wis ya. Wis engko dadi atur Ndoro Pandhawa pun wangsul iki. Iya ndas kowe banyak. Lah nuthuki nganggo watu. Ya men. Wis aku tak mulai Bagong. Mulya kena kowe. Mulya. Ora mendelik mripate. Wedi aku. Wis aku tak bar. Aduh. Be, gawe masalah. Gawe masalah. Ala men jeglukane kok gawe masalah. Mbok ya wis ora. Bubar Kurawa Gong. Heeh. Wah, tubruk-tubrukan barisane nekuk penjalin. Provokatore kecekel kok. Iya. Terus piye iki? Ayo mlumpuk karo Ndara-ndara. Mlumpuk nang Pringgondani ngasri Ndara Garukaca ngene bangun Pringgondani. Oh iya. Saiki Gong. Heeh, lha sok kapan wis ora ana mungsuhe kok. Apa kok karo aku gelut yo nggo ndakake wektu? Ayo moh yo kon gulut ngendake wektu ora wis tekan semene yo tekan semene ya iya. Sedaya pun padhang. Iya Semar. Nggih. Ndara Gatutkaca bakal lancar. Nering sambika langenipun bangun Pringgondani. Mugi-mugi pambanguning negari Pringgondani jumbuh kalian wewangunan ingkang dumados wonten ing mapan mriki saged raja mulya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sempulur ngundang umandang dumugi jaman menapa kemawon. Purnaning gati suro sudra jayane ingkang reksa brasta kaping kula dharmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih ndara.